terus manjel kawuryan mantu jiwa mamat kananggep srinate kalon sriwaka sangya protasi agelar mring cakrawala winolan banggalan prandene meksa kepekan saking taranggono kang sumiwi warata tanpa salah kece wali kece sadat setan wali kobra Raden menapa ingkang dipun raosaken Raden kula tingali pendulunipun panjenengan menika kados beneh kalian Pradata Ajur Semara wis tau nandhang asmara apa dulu kowe? Oh inggih sampun. Rasane kok nandhang asmara kuwi kepiye? Dilali tan kena lali. Libur sangsaya brata. Ketok wae sasolae gembiligung poentawang. Ketebukan raganingsun senang gamping Reco ayu jalan jek oleh indiko jenenge wong nandhang asmara niku gawang-gawangen mawon wonten padoning mripat kelingan mawon boten ketemu sidinten rasane kaya boten ketemu setahun boten ketemu rong dinten rasane kados rong taun boten kepanggih Podo aku kuwi yo lagi nandhang asmara ti. Nandhang asmara kaliyan sinten? Lah iki. Wanita sing tak tresnani kuwi dadi tembang lakining para piye tegese? Akeh wong lanang sing padha seneng. Oh ini. Wanita niku angrayu menjake sing padha seneng. Lah iya. Apa meneng nganti sak jabane kutha tansih ndawuh sak jroning kutha bae ana sing seneng ana sing ninggone ana sing gelem gawakno tas ana sing gawakno karo kuburane kebutuhan kabeh mau lha dasar wanita kang ayu sulisting warna nek menges ngombang aku grono ngrungu netrane damar kangin alise nanggal pisan Wang malam nyanggal putun jogo mangulan-ulan teh aku nganti ngimpi pangkon lho teh panjenengan ngimpi pangkon-pangkon iya ana sajroning kasumenan wanita sing tak senengi anggono mati kuwi njaluk dipangku dening aku oh iki lajeng lah impen kuwi mau kepengin napa ning alaming kasunyatan ana ngalami kasunyatan lha iki iki carane iki
yen pengen aku nganggep anak karo aku kudu kowe iso nambani marang laran ning atiku yen aku rasa sampingan kowe iki pakai globane mancing bulan pokok nyolong iki solonge anggo aku lah terus ayo dadi berapa iki seksa purapa kang giri-giri ken nyoler prakoto abang kawanggar mangwe mongso minta awan gelap lislana lakune anak pola wong tuwa kepraja pertiwa ngono tanggep kaya anak dhewe putrane sang begawan Nagara Jaya colonge Dewi Angganawati moga-moga anggon arep manding durat moko aja nganti kedenangan dedel dirkan rampung-rampungan minggu malam
Wujudan memblangkaya kampung Dewa menika warna pandhita kendari sabda sang Begaran Oman ya Raden Senggana ya Raden Rama ya mati ya Wanara Seta ya gendong Mangriawan Rajan menita jeneng wonten ing Waspada Waskita ngerti sedaya winarak makana mijil pangendikanipun sang Begaran Oman wilagi awit namaku ana sing cengkyo Amting ora kepenak temen kaya ngomongin bocah cilik ana sak dureng juran kuwi. Ana durat mau kampung-kampungan kuwi malang sapa kae. Kanthi bahasa kowe winali rasane ngati. Iya nek kae ora bebayani tumrapri wong kang padha bebayani. Arep bebayani tapi kang dadi anggara murkane wajib anoman taming dodo peceng dodo luntak ing rudira uripe prajurit slamake kanggo srana ngruntuk bimarang bumi lairan Dadal kayung ana risang Rama Dayawati ana yaksa kang candrama namane Wilkataksini sejagi jroning lare kadha bulan tanpa dawa Ojeling meratoko lapris anak lakune dereng Kenteng putih bisa detail diri kantor weruh marang aku kowe sapa Akur marang aku Senggana Anoman Senggana kowe banjul sengoro arep ndi nyolongan Donowati jodohno kalawan pertiwan ngono kuwi lah dalan iki jenengane mung ngrusak pagrayu bedol kayu kangi jogodhonge ngono suwi karepe wong liya luput tumrapau gane negara ya luput tumrapau graning agama Anoman sing malang malang kaya ndo manteng kaya janget lakon tubruk dalan atimu
Amin kekuatan. Rislana lagune untuk karepe dhewe aku tanding karo munyu putih katimbang mung kewirangan nyipah dalan aku di bangsa Patah Durjana wong angkara murka budi Candrapama Srengar wanita mbuyu dilamar ngendi durunge taklukna wong tuwane kira-kira diparengake apa ora dipangestuni apa ora lho malah mlaku Durjana ngendara wong angkara murka wajib Anoman sing arep jaga marang katemane Gambara ing awang-awang Anglangu kerasan tanpa api Apa piye bawa ngamburi awang-awang Gusti Napase meka mendong suaramu kok kaya Kenti Wulandari oke kula niki murid Siden Kenti Wulandari kula biasane nebangke para jamu kula ya syukur iya mubani dari jagat landoro ngandaramu gai ono iya katumpul Mumbara gagasa satem maki nopo ngimpi yo sebuti impen gono piro piyo impen niku ngenten telu apa wae Tityane Gandayane Puspatajeng nah yen Tityane piye impen wayah sore niku impen penggorohan mawon Gandayane piye kegawake biasane tengah wengi sok ngumbar karo gagasan ngumbar kenang-kenang sedurunge impen nganti kegawake yen Tityane Puspatajeng ya niku nembe impen sejati aku ngimpi dicokot tulo piye ala piye wong wedon niku anggere ngimpi dicokot tulo niku arep sedhak jodhone ing bareng mulane dikipatake piye kepripun dadi bocah bagus sinten lah Nasir
Dewa carita. Doblek. Ati. Betol. Tutu. Oh, seplor. Lah sinten lah jenengan ulange dadi sinten? Dadi iso dhewe. Awas. Aku ketemu karo Kang Mas Wisoti, mau pinjam. Niku lek ngimpi punten jago kluruk napa dereng kupis. Isono kukil ngoceng. Kayane jenengan jodone Wisati, Pak. Ning panjenengan niku nyuwun kudangan mustika golek kencana ganti kencana. Mula muga-muga yo piye. Kang Mas Wisoti wae bisa minangkani penyuwunku. Mengerti wong paling ditecah tapi kok menawa iso dewa kuwi jodoh kuwi mugi-mugi mawon nalika semana dina jodohan sang bimbal pangandikan dan jaman raras wonten ing madaning ngaputren eling-eling degya bajul semana ingkang sampun sesikidan wonten ing sak gawining kaputren ae calon sing sinarep dadi dodone penggian Aku bajul Sengara. Bajul Sengara wis dur karo piye? Ayo manut Andolowati kowe dadi jodhone Pertiwango. Aku matur kowe. Tapi kan dari kamu sawaten wujudipun benawa nganggenipun degya bajul Sengara lan juga punengken dipan kang putra putripun Anggolowati menika dipun dusta aduh Anggolowati sinajati sorong-sorong teweng karo kengken leraman swalayo enyo ilang memat nese wadananiro layo Pemaku cemranyo maratani maratani marang sarirani pun marang sarirani pun
Mbok awat-awati sewawuniku kang putra-putri Ponang Gunawati samegya mbabaraken impen nembe ngimpi Mbak leres. Ngimpi apa? Ngimpi dipun gigit sawer. Sawer niku dipun kipataken ngantos dados Raden Wisadewa. Mbok menawa tibaning jodho kuwi karo Wisadewa ning iki mung kanggo sarana pepalang ya Mbak. Mugi-mugi si kaya niku. Gargang teke ngangen-angen kula si ketone niki jan jodhone Wisadewa ketone. Ketone angger kula nyawang niku batuke keton padhang. Wisadewane bagus. Gunawatine ayu jan ketone pasangan serasi aja tumbuh menangi tutup kaya ngono Mbak. Ya wis mbok meniki pasuban kang lumping tasing daun ayu. Senuwun mangkul badhe kakalos. Muga-muga gayuane ndak iso kasembadan lan kowe mekaten Prabu Sami Sangasaya dalwaras sorota bilintang kumedhap titis sanya tengah wengi lumrang gandaning puspita karangyaning pojanira Sang Dwijawara kambrengen lir swaraning madu bronto manungsa salah manungsa sarining